untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si rusak loh. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduh hai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Gue gagah. Aduh aku sesuk jahit no lambe terusan. Nyapa menghibur kali mulai iso aku ora diceluk yuda malah diceluk gembleh. Takon lagu tentang percintaan. Kuwi nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat yo ada. Apa njajal? Roma kae? Sing ndi? Yudi. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Tet. Menjanjikan kemenangan. Judi. Tet. Menjanjikan kekayaan. Bakang. Bohong. Bokong kuwi. Ya, Kuwi lagu yang nuansanya nasihat. nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel apa ya? Digawe apa ya? Apa? Loh, apa? Manut. Transportasi, kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Ora pengelemin. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye kuwi? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya, Piye lagune emang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi Ora. piye to kaya 1001 macam penduduk Indonesia. Lah ya. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya membangun kan wong Indonesia membangun lho Mas. Salah satu pikir teman-teman. Enggak, kuwi kan nek nggo bangun ya kuwi kan. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak takkan. Mentok. Kuwi mentok. Lah mbok takokno wong sakne mbiyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Ayo pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ora. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Coba njajal kae ana Krisnia. Oke. Tak golek Krisnia sik kelingan to, Dok. Kresek piyayine ingkang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya, lha iku komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali. Bali.
malah panganan. Panganan iki kok iso. Ibu Wis ketemu Bali. to sing diaturke Mas Rudi, pelatih senam, instruktur fitness. Pelatih Ya senam. iki. Pelatih senam. Iya. Lho. Nyapa? Mboten no. Modele guyune ngono. Wonge cantik, Nyek. dasar lencir kuning, dedeke mandorangkung, bangke ane nawon ndas. Nawon kemit. Nawon kemit, nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan luwe. Oh, Bar mangan no, Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Nyapa? Mboten no. Pelatih fitness aku Mas. Oke, nggih. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Tang Cim. Hehehe. nang ngendi-ngendi dek. Kok iso budhe iki lho. Kowe iki ora paham to. Nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi nek dia celukane ses. Iki nek idumu. Ses iso Paham ora? anu Ses. ses ngapunten nggih nggih. Pelatih senam nggih. Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki nggih. Ya dinil Ini kayak mau dilep mau. Iya apa yen kalau cokro. Enggak, iki ora didilat nek Krisnya. Nah niki digecek. Dadi kok mah nil ditungkak. Tok. Nil we loro biasa. lah, Jajal lo piye? Jadi mau. Jajal lo piye loro sirah kok kowe? Lah kena pas Mau lo. hernia yo game over no. Nil. Ongso. Jadi seorang pria, jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Lo lek nyau. Itu loh, an Mas Komet. Pri. Mas Pri. Mas Komet. Pria. Ya. Pria, maksudnya juga Nek omong sing Mas pria, seorang pria loh, Mas Komet. tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna, Mas Komet? Lho, bangga wong lanang ki menang milih. Loh. Nyapa nek sing ben api sing madukno kok. Lo nyapa ngenyek. Ora apa-apa. Loh, malah. ngenyek meneh. Boten. Ngenyek. Boten tak pijiti ya, tak pijiti ya. Tahu ketemu nyenyek terus. syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik, akhirnya paham malu toh, harga diri bisa jatuh. Elingotomet komet, elingotomet komet. Aku mbok eling apa? Ayo eling, kowe kudu eling. Lah aku mau Kowe lali. iki lho lahir ki lho metu Oh, saka satu kan di. gulo. Lawa, anu gua Lah garbang. aku ya apa roh? Loh, lah ya karo kok mewang wedok. Lah aku apa yo njaluk? Loh, lah kok kamu yo metu brojol dhewe. Lho brocol dhewe piye kene yo ora pesen ora apa kok. Sangang sasi 10 dino seorang ibu mengandung nglairne. Meteng ngene, oh. Totoane nyawa. Totoane nyawa, Mas. Lah wong lanang ki ora nyawa. Nyapa? Nyawa Apa piye? nyawane wong lanang apa? Sunat. Loh, sunat nek gur diris Salah, cilik. salah. Kok minggur wong sunat ki lorone. Nek gur diris cilik loro lho. Sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho, telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Kene aku wis. Lho ya ta sayang. Dem selalu ngenyek, Dek. Merendahkan kowe. Ora merendahkan iki Elingo realitas. to, Met. Ini itu eranya 2026 loh, Met. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Oh. Karena apa? Karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Rung ana kupingmu. R.A. Kartini, Oh. wong wedok. Dewi Sartika, wong wedok. Cut Nyaden, wong Wedok. wedok. Dalan-dalan ini nganggo jenenge wong wedok, Mas. Lah nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Apa? Dalan tol. Ayo. Kuwi dalan wong lanang ta kuwi? Dalan wong lanang, Pak. Nek wedok ora iso liwat kono. Jalan wong lanang jalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Oh. Jalan tol Oh, mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Eh? Bumi Oh, ki wong ini wedok. piye? Bumi oke enek pakmi. Eh? Nyapa tolmu dinceple bumi. Apa iso, Apa iso? Apa iso, Wong gawe graji lho. Kok plak kek. Lah ora nek. Lah salahe bumimu gelem dincepi tolku. Lho. Salah kamu. Iki. Ayo. Ah. Ayo. Pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik Rukun, ini. rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyapung ngono. Loh, nyapa? Ngenyek Ora nih. Cantik ora? Ayo. Cantik. Aku cantik ora?
modele kok mlengas-lengos nih. Wong langsinge kaya kene lho. Aku nak ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan nak kamu kan ada ya Ra. Apa tantangan? Kuwi jajal anu, Lebih sulit lah. jajal met. Ya. Upama anu nembango duet karo iki apa karo Mbak Kris iki. Apa iso? Apa iso kowe merayu apa iso? Kowe ben ora menghina terus. Lilih kate mung ngalembono. Lek rogon atine iki lho rogon. Rayunan ngono lho. Oh tak rokok aku ditapuk Lha iya no kaya Tegese iki ngrogoh supaya iki kelilih. Luluh, ben Luluh luluh. atine. sing dirokok ki rasane. Sing mbok aku rogoh. panggah iso nyanyi lah iki. Apa? Lho, Kenyek, kenyek. Nyek. Iso. Nyek sampean iso. Ayo C Mas C. C mlayune nanti C iki. Wok. Wah, Cek mlayune ning apa? mana kakimu? Tangan, tangan. Tangan nguasane tak ngene iki apik oh. Angitku wis umum lho. C tak pira. Sering andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali, ku tahu menerima. Hei, lagu romantis nyapa nang kali. Lah piye to lagune mau lho Lah lagumu ngono kok ya. salah anu Lagu iki kaya aku lho, cene sak pira macene tadi? saya sak mono mau. Nima Tadi Mas. kesayangan Ngono met. kaya ngene rasane ati iki. Ayo. Ganggu kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srarararat ngono. Ora, Pak. Enak pas nyanyi mesra-mesra. Lah kok wis saka kaduan kowe mrene srarararat. Ora aku. Ngece sampean ngece. Ngece kowe. Mas kowe iki. Ora ngono. Ngece. Aja kok. Oh masalah oh aja ngono ta aja ngene blangkon wis rene. Enak wong mesra-mesra kok srarararat ngono. Kok kowe wingit bahaya. Nyapa Kok iso? Aja ngomong. Apa? Sinden nek sing malih nuk mburi. Apa? Endi? Nyenyek. Iki apa to? Ora. Iki lho. Ora, Dik. Ora cetha. Nembang. Coba kowe genti Wis ora jajal. sanggup Sapa ra kok kowe? ini. Apa? Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu ya. Wale. Met. Oh met. Sing mau untir ki ndasmu aja Ndase. blangkone. Kudune ngono. Ayo coba, Ndang. Yo. Tahun terne ya. Sebelaku. Langsung nyanyi ya? Iya no. Nang lho, Pak. Aja melu lho, engko malah Saku. Dalah ora ono Terus akhirku wong yo kene suluk ya bebas ngombangi ya. kumbangan kok jenenge. Lah aku tahu ya limbukan karo dalang sapa nang kae. Nyanyi ki buat dhek ki ketutupan kuwi yo. Limbukan. Lah yo kuwi yo hiburan. Apa? Apa kuwi? Arek aku to. Ya disiarne to. Ki innalillahi. Andongane aku mati. Iya ta, tak wah Ora rasane mati kok. lho sampean iki. Aku lho sik meger-meger kaya ngene. Mbok demetak kok kerasa ya. Ditapuk kok iso. Sapel. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Rusak lho. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. umbar-umbarnya plak-plak ya. Sampean ki lho. Ojo kok sampean dalangi sisan. Loh, maksudnya kan piye? Kan piye? Tempo piye? Nantang-nantang bareng ditenani kok. Gua penara, Pak. Gua arep melayu. Tembangnya apa? Tembangnya apa? Pon sing nikasaken nak kula napa-napa saged. Apa? Manut sampean Lintang Asmara?
Ken kareh niki mikir kula damel kita tawar nggih. Lah tinggi opo? Mikire ora suwi sedih lu. Nggih opo kok kita tawar. Masamu kancane masur Apa? Dibantu satu lagi boleh? Ya ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu kok iso. Oh ngono. Ngenyek terus. kowe. Asline kowe senengane gandengan ngenyek kowe. senengane. Sing di. Bantuane sing di. Jirotil pat momen. Mega. Yo Kang ngateko Kang. Dihitung siji ngantek. Niki berarti. Iki. Yo lagi Intan apa lho. Mega? Yo, Mega. Sindi. Iki. Oh Intan, Oh Intan. Ngono, Intan apa ngene. Mega? Entar. Yo. Coba nengok kayak Intan kan? Intan. Dihitung 0 4 5 6 7 8 tang. Cendol. Iso ngono ya, Pak ya? Lho iso. Sampeyan gitu. Iso. Ci loro telu papat lima enam pitu wolu. Tang. Paisa kowe. Gaya ki ngene iki. Paisa. Ji loro telu papat lima enam pitu wolu. Tang. Hei, nanti datang. Padha ngopi ya. Oto ngopi piye? Maksudmu piye ta? Kalau rombongane kono ya pangkat nyalai aku. Rumah saku. Selamat malam. Kowe. Selamat jumpa. Dan kecewa kowe. Jenengan sinten? Kecewa. Iki cah loro Jenengan ki. sinten? Aku Robi. Kok nemplek. Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lu kan kene karo kene lah, kene karo ngene lho. Oh gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mau reken truk gandengan kuwi. Pas. Sinden ki mau reken truk. Ayo. Kok ngenyek aku saiki golek kuwi. Apa melu. Kok lanang koyo ngono lho sampean. Lah nyapa kayak belian. Brengosmu le putih wisan. Brengosmu putih. Gak apa-apa timbang kono. Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi termasuk. Rumah saku. Anggura kayak- Ya wis, pomet karo Intan. Krisnia kali Mas Yudo. Ora apa-apa, kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Iku nek wis genep 17 tahun, Ya. badar sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi Lah, kok pasti iso? Lah iki wis 17 ih. Oh, dewane lali berarti. Kliwat. Tiwone kelalen ngono rumah saku kaya Nyanyi, putri Dik. apa? Tembangnya Nyanyi apa, Mas? Apa? Apa? Ketresnan sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh, Alah, awak dhewe ya iso ya Oh saya. ya sayangku. ket seprona-seprene panggah ya? Heeh, anu sebenarnya ya pengenane VC tak pateni. Embe ae. Lah, alah. HP ku le rusak. Oh, iki Iya. kemontosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to. Mripate kan VC. VC mripate. VC video chat.